Usul dengan Gatot Prabu Sri Bathara Kresna sedaya harsa ganyaraken busana Prabon kanan dan sigra kagem busana kapanditan ingkang suwaswi sarwa seta sakusna paripurna ayo ngrasuk busana kapanditan sigra minggah wonten ing sanggar pamujan meminta keparing jawata ing akal gagat arika semanten Moga Prabu Sri Bathara Kresna sampun mapan wonten madyaning papan panpet katrimah anggrayun nuwateng paring jawata akal jagat kotape kaya wonten pagelaran njaba mengigyan sangga Wisnubrata ngawe sangyaning Prawadyabala awan sampun kangudatan kabidalaken saknalika pangawening Astapindha kumlebeting Dwajapindha tampak karajan Adibaya. Omyang swaraning bendeberi korbar kornang kalawan tambur pangawening Astapindha kumlebeting Dwaja amadang idroning pagelaran Nusa pamanggali sak meropo dadi Siwapati Udawa iki kados puniki kados pundi angger sapa Wisnubrata rikala wonten pagelaran agung negari Dwarawati entunipun paman sekalian sampun presa dhateng dawuh panganggenipun kanthi Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Rawuhipun Sila Mandura mugi badhe boyo retna gondhang kasih lan ugi Prabu Petruk kantong bolong ugi badhe boyo pun retna gondhang kasih namung kawusananipun Kanjeng Rama dereng saged paring dawuh mila saking menika paman sekalian menapa dening Siwapati Udawa sampun atos pegah ingkang elan Waduh nyaketi dhateng Prabu Baladura bilih samangke awit Prabu menika sampun kondhang narendra ingkang kodolan kau awit menika ingkang dipunajengake Petruk kantong bolong bilih mangke Prabu Baladura menika ngremehaken dhateng Petruk saengga paring duka monggo kula saha paman sekalian kulaturi nyaketi dhateng jengkaripun Prabu Baladura iki kados mriki sanget nggih lan ugi adat rupiah sampun bilih
Koko Prabu Baladewa menika anggenipun tindak menika Prabu dipun derekaken dhateng Kurawa. Nah, ngaten menika yen dipun kuwatosaken mangke mawi wonten wadya bala Kurawa ingkang derekaken dhateng Sinuhun Prabu Baladewa. Cekatingan napa Paman Bupati utawa bidhanaken para wadya bala kula saking menika monggo dipun caketi tebih dipun caket dipun tebih sampun atus awis tangan yen to kula saka paman sekali menika manungi dhumateng tindakipun Prabu Baladewa. Nggih mereka kelan monggo derek monggo tindak sesarengan katuri ingkang prayolan atus sampun ampus kadang Prabu Baladewa monggo derekaken nggih.
Mila watur gawe Kyai Prabu Sri Bathara Resna yen terus dadi menika kula sepatus sumene wonten ing kraton Dwarawati. Ngaten. Nggih. Lajeng sakmenika kangge jagi kanjwanipun Prabu Baladewa kangge dipun utus dening Kyai Prabu Duryudana. Paramadya Bala Kurawa dipun bidhalaken kok wae sami jagi kok pripun kapang kok ing Pancabaya. Nggih. Mare sampun wonten keparengipun Angger Prabu Baladewa kepareng. Pun bawa pamit Prabu bidhalaken Paramadya Bala Kurawa nggih Angger Prabu Baladewa kula semangkaken paman harus bunyi. Nanging kedayangan prabu ngatos-atos sawetawis kula badhe sumene wonten negari ing Dwarawati. Paman sing muni menika dadi lampah kula. Kowe Paramadya Bala Kurawa ingkang praekala ngatos-atos paman harus bunyi iki. Lajeng kedamel Angger Prabu dhewe badhe kundur wonten negari Dwarawati utawi wonten mlebet wonten sabeting kraton. Makaten paman harus bunyi iki monggo suwang-suwangan nggih Angger Prabu Baladewa.
wis agung Prawadya Kurawa sarang tunjang rabut Paman ada sing kuning awet dateng ingkang putra putur sasana. Ayo le, wis. Apa guru-guru kok? Guru Joko itu wis ayo le. Wah. Kula menika sauger dipun gawe paman sing kuning awane menika pinganak ayo le mawon. Wes to. Aja guyon iki tenanan. Iki serius. Ora mangkene serius. Yo patih ngestina kok. Wedo ngawe kok widare ayune. Iki. Apa punya jauh paman hari sembunyi. Semandul king untuk nyadong tahu. Ayo. Ayolah, Urawa sak kaya ngono kae. Ayo le. Apa iki? Kami mulya patih. Ora nomor 2 Kestina, Pak. Sing nyadong jauh sing nyadong jawet. Singgon ini nyadong cawet barang. Itu sih ya gue bawa. Tipanya tak jarak. Tak jarak. Kalau mangsane ada muni mau bikin wis wayangan. Biasa iki wayangan meneh yo koyo do pecenge ngali. Sale ora sing gedate liwang. Bisa. Ora. Siden geruduk terus. Parut tubuh. Ayo jadi sing tenanan. Ku tak ora rampung-rampung iki. Kuliah dong tau ayo le. Sik. Iki nopo gawe Angger Prabu Duryudana? Kowe supaya tuturi tindake Angger Prabu Duryudana. Ayo urung tan urung Prabu Duryudana dawuh yen kok Prabu Angger Prabu Baladewa supaya boyong manungsa ingkang mapan ana negara Dwarawati ning durung berhasil. Lho dari berhasil pripun? Tegese guru itu gawe ngono lho. Lah banjur aku didhawuhi supaya budhalke kowe kabeh tuturi tindake Angger Prabu Baladewa kok menawa. Mbok menawa samangkono kapek ing Pancabaya kesandunging rata gebendu sing tawang ngono kae. Kowe kabeh kudu tumandang gawe. Awit petuk kantong bolong senajan ketok ngomong ijen tanpa roman tanpa kontra lan kuwi petuk iki ngono kuwi. Mangkate wis gojek kok Kang. Petuk ketoke ijen tanpa kontra. Sing padha parentung ngati siaga gegaman pirang-piring perang. Wong samangka ana Pancabaya kan bakal rempuh marang Angger Prabu Baladewa kuwi sumadya. Aja nganti mindon gawe niku. Dosa-dosa. Oh, tembaring kau. Rasa bengak-bengok soni kang mantok iki apik ora sampe bengok. Dimesone apik dibiak tekan.
kowe kupinge budeg wae. Pripun, Bang? Pripun? Wah, kupinge. Dosa nang ngono sing dikur budeg bisa kok ngono kuwi kok. Bang bayangke karo BSA. Apa? BSA. Yo SA. Sabut. Nggih, Pak. Pak kula jarang ning wayang. Akhir niku kok Bang kula tadi sak kiloyo pate sing kuwi mau ampun matur. Wayang ngeten iki lek digawe sing nglenyit ngono malah. Wah, rapor. Ngantuk. Nah, kula ya, ayo saiki semadya tata-tata. Kowe kabeh aja nganti mendon gawe. Ayo mangkat kudu dina iki. Lho mangkate pundi? Derek Kanjeng Prabu Baradewa to. Wis aku tak dhisik. Lho. Ora nganggo gamelan. Rasa nganggo gamelan. Gamelan ki apa? Nek awak dhewe kok kaya budal. Wis anut paman sembuni nganggo gamelan ora yo oke. Oke. Semuanya coba gamelan. Wangkok. Wah, banyak. Ora kena kok. Lah nek paman sembuni ora nganggo gamelan apik musuh rasa. Lah. Iya gore turu. Enak ya gore turu, jalane kok karaoke. Ayo le. Gamelan ya. Ya ora wanggut to. Pokoke. Ayo ora pinan apa. Oke. Apa niku anu kulit apa? Ayo le. Wah, iki ora digameli ora. Ayo digameli.
Menika yen boten nglentu Ndara Kartamarma ingkang permugi dhateng Petruk Kantong Borong semunipun kados kirang rena penggalihipun badhe tindak dhateng pundi Petruk Kantong Borong nggih awit aku sagu minangka dadi pendhereke Koko Prabu Baladewa mula wektu dina iki rene kowe uga isih mapan ana negara Dwarawati Koko Prabu Baladewa Bawadya Bala Segelar papan luwih becik wis semingkir sarta bali supaya sawengko manut dhewe kamapan ana negara ing Dwarawati supaya kaboyong Koko Prabu Baladewa wonten negara Mestina. Lho iki ngaten jenengane ya jenengan ki ya marga agawe perkara kula Kasino Prabu Baladewa niku sami-sami dereng nampi dawuh saking sanipun Sino Prabu Bathara Kresna. Yen kula ken bali kok bali nglenthung dianggep kula niku wong tuwa ora tanggung jawab. Kula niku dikongkon karo Ndara Janaka niku wah kaya dene kanugrahan sing wis ora bae-bae kok kula bali. Kowe teko bali nglenthung boten saged dipun aturaken utawa dereng pikantuk boten pikantuk dawuh saking Sino Prabu Bathara Kresna. Ngoten elek banget to pituk niki. Pun pripun Pak Gagas. Dadi nek kula niku teko bali nglenthung ora oleh gawe monggo sing tak tunggu niku dawuh kan Sino Prabu Bathara Kresna perkara wanudya niku oleh diboyong lan orane sing nentokake iki Sino Prabu Kresna bukan kamu dong Mas saya kaya wara mboten kok kaya wara kan rebukane wonten kuwe kok gelem ora gelem kowe kudu bali angge kula nggih bali nek pun nampi dawuh wah jan ambune jan matuk panjenengan sampai lewat rumus mending awas sakti soalnya kopene mambu sumup sidan ana sidan kan diumum ya ora aku umum nggih ayo sumup presiden ayo yen ora gelem bali Balawadya Bala Segelar papan ngoten niku eleke ten niku rebukane gurung cetha gurung jelas Kurawa necok teko berduk ngoten niku mawon nek kudune niku rak ya kudune nganggo rebukan iki masalahe apa utawa iki jindrunge kepiye niku mangke dadi anu pepuntun ajeng kepripun ngoten niku ora sak omong bae wah aku teng mriki upama ajeng perang iki kita nggawa pamer niku napa kula niki wis jujur mawon dadi Petruk wis tuwa nek perang ya wis ora apik mula sakniki omong-omongan mawon dame mawon omongan karo sikap-sikapan bae ya harus aku Petruk tuwa bae pun saiki pripun jenengan kundur napa kula sing bali kok kundur karo bali ah iki sing wong Jawa ngeten iki nek kula nyebutke sampean sampean ajeng kundur niku sampean sing kundur nek kula ajeng langsung kula sing bali tumpang ora karo-karuan ora sak ketak-ketik ingkang aku ora datang nganggo nemu sing kaya wara sing werna ayo gelem bali ora gelem bali tak taboki kowe lho dalang kok mambu sumup kopi ayo butuh galio iki kan kayak gini ngopi kok ngopi kok alah jebeng kali mawon jebeng kali ya sakniki ngoten mawon nek kula kan bali kok ora gelem sebab niku kok sing tak atur ngarep mau ndak bulet bae kaya entut kok entut kok bulet ya Pak apa entut dikerukup kepel arep bukan iku nek mubeng pengen ora ketemu jujur lah bulet kaya entut to
Mungkin kula ora bali ngoten mawon. Ya kowe mengguru arek ngajak perang. Ah boten. Kula ora arek ngajak perang. Silokas berarti sing penting sudah pindho gara-gara. Ah, gara-gara wis kita gumer-gumer. Ya. Cok Terus. Oke. Oke. Kita sambit bersama-sama. Kita sambit penyanyi kita. Kita tampilin. Sambutmu tadi sampe ngerti to? Ngerti bae. Tak kira nek disambit ora ngerti. Ayo barak rudo parpeksa nggih sama ajeng kudune ajeng rudo parpeksa senajan to kula wis wong tuwek ngono nggih. Pripun malih nggih wani. Wani kan aku wani. Pun. Bener hati ngejak pripun mawon kula manut. Ora terus mikir aja takon dosamu. Lakon krasa tangan iki berkani bener. Iya.
Iya.